Bojo kula iki nggih nyambutke yang berhubungan dengan tebu. Bakul es tebu. Bisa entuk. Omong lek bojomu bakul es ya. Rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Iya. Kowe iki ngatekke pok-pokan. Apa? Bisa ora kowe? Boten. Ora sok ning arep lho. Lho lha piye? Buri. Ning buri no Dik, kowe iki ra iso kok ning ngarep jan rumah sak kuwi. Iya. Apa? Soal iki tontonan iki yang iso mengedukasi ya seniman ngene iki. Ya iya no. Aja ki apa kok nyenggoli. Sik, Dik. Iki banyolan iki aku rung sinau lho. Iki isemu piye iki? Hei. Nak. Iki piye jarene tak? Dekne. Golek kendeken nyereknya. Anu tak presreh. Happy life. Happy life. Artinya Bahagiakan istrimu, maka hidupmu akan bahagia. Alhamdulillah. Pak Nabi membahagiakan istrinya. tepuk tangan gak perlu tepuk tangan iki bengi iki menjelaskan luar biasa apik banget iki. Iki ora mung karyawane tok, tapi penonton sak menimbane. Insyaallah menika sedaya pinangan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kudu narima ing pandum. Wong cilik diwehi jatah, diwehi apa rezeki sithik akeh saka Gusti kang ngene jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kita harus mensyukur. Biasanya aja wong Jawa sing aran ayu kuwi tresno dalam bahasa Inggris beautiful because of love. Inggris nek. Bae ra. Kowe lek ngelokne irungku enggak apik, padha karo kowe ora seneng karo kudrate Gusti Allah. Lho, pralamban. Enak era karuan. Aku ya anggota. Alhamdulillah. Juara siji loro aku ya dalu wae iki. Seniman ulung ya. Selamat malam Wong Dalu. Sugeng dalu Mas Gale, Mas Cahidi, Dawu Katimbalan. Juga Mas Duduk dalu menika wae dhewe sowan wonten menika pok-pokan. Nggih. Pok-pokan utawa gudang. Gudang apa ya garasi lah lek ngarani kena diarani garasi. Nggih timbangan. Timbangan ya kene napa dawuh timbanganipun Pak Sunardi utawi Pak Nggano. Alhamdulillah. Jadi mereka bos tebu, Amin. ya bos trek sak panunggalane. Cing. Tebu mereka anteping kalbu. Jadi niate sing bener-bener wis mantap nggone buka popokan iki supaya rezeki ke depan bisa melimpah sak keluarga uga ude jaya mulya mereka dipun paringa berkah. Tebu pemanggih panjenengan manteping kalbu. Mawi penggalih kulon kok tetep dadi ati sing bulat. Wah, tetep dadi ati sing bulat. Nggih, tegesipun tetep komitmen dan konsisten. Oh, Pak Nardi menika luar biasa. Titik-titik wedi gelar wayang kulit. Setahun iso ping pindho ping telu barang penjani Pak Jan, kaya dalu niki kula panjenengan pikantuk kanugrahan saya. Lah, Jan, kaya kula niki kesiram banyu adem. kok sik dadi Dalem. sing ngomong kok aku kono to lha liyane ndi kon yo. Angin ke pan-papan Mas. Sik to rene iki pantomin apa piye? Jok nutuki ra iso fokus, bojone nusul kae kok. Oh, kowe kudune ngerti to bengi iki ning pok-pokan lutuk. Nggih, Mas. Aku lek lo tebu-tebu ngene kelingan sing nyibah. Kowe mula to. Nyambut gawe iki sing konsisten ora. Nyambut gawe ra ngerti kahanan. Bojone dijaki didandani kaya ngono kuwi jare. Napa ora kaget. Mas aku. Kowe penyanyi Mbak Maya Praga lho tak jelek kowe Mas aku. Tapi bojone kluthuk to, Gus. Itu bintang tamu nanti digoleke nggon sing pas. Iki bojo sing keloro iki. Ngono lho, Mas. Bojo kedua ning omah, bojo kedua iki. Oh bojomu loro ta? Nggih, Mas. Loh, perasaan sing loro kaya sing gender. Kok sing gender? Ora ning didikon kok ora penak ngono omong. Alhamdulillah. Ngeten lho Mas Nutu. Ya. Kula sekali sampean ku timbali Pak Nardi. Pak Nardi. Timbali Pak Nardi dalam rangka ngresmekne warunge Pak Printung menika. Ora. Kok warunge Pak Trintung mbok sebut kuwi kono wis fasilitas. Fasilitas angger cangkruk awake dhewe ning kono sing enak. Kuwi sorwet Mbadaya ngono lho. Tegese ngene lho. Wong ki nulaka kaya Pak Printung. Apa Maksude? Ngeten. Kula sakniki rada jelas niki. Wis rada padang. Dalan nek tebon-tebon. Mas aku piye? Barang nek sagene lah kok apa godhonge tebu mlebu niki. Lah iya lha iso keroken lho kowe engko.
Pak Pri Entung ki hebat. Aja delok jenenge Pak Pri Entung. Ning Pak Pri Entung itu bahwasanya kita bisa melihat secara filosofi itu bagus loh, Bos. Maksudnya filosofi piye kok untung kok bagus? Nah, non sewu. Pri iki saka tembung prigel. Dadi wong iki kudu prigel, contone Pak Prigel Nardi. Pak Nardi, beliaunya prigel proses dari bawah, akhirnya menuju kesuksesan. Amin. Jadi seseorang tuh jangan melihat suksesnya, tapi lihatlah prosesnya. Biar ini Pak Nardi rekoso loh. Dan alhamdulillah sekarang sudah sukses. Ini saya bangga karena kesuksesan Pak Nardi sukses, ini kok bojoku nggih sukses. Apa aja? Lah apa hubungannya karo Pak Nardi itu kan pemborong tebu, ya petani, ya duwe armada. Bojo kula menika koleganya Pak Nardi. Lho, masa Kolega kerja relasi. Loh, kerja sama lho. Kerjasama. Pak Nardi iki bos tebu sing luar biasa. Bojo kula nggih nyambut. Omsete iki ora mek trimo atusan juta miliaran kok. Bojo rekanan. Rekanan. Rekan, maksudnya piye? Hubungannya piye? Bojo kula nggih nyambutke yang berhubungan dengan tebu. Bakul es tebu. Bisa entuk. Omong lek bojomu bakul es ya. Apa bakul es kok rekanan karo Pak Nardi ngopo? Tapi omsete non sewu lho. Iki non sewu sedina niku entek lek 2 tronton, Pak. Es tebu kuwi. Es tebu tok niku 2 tronton. Kayak kuwi terus telake sak piro. Lho, Terus sedina entek piro kok kan? Dadi omsete entek 2 tronton. 2 tronton. Lara-larae piye? Lara-larae mbiyen bojo kula nyambut gawe jaman semono tenggene Pak Nardi, Pak Nardi kene ning botok kene. Nah, piye nika? Nanti kan nate to nika. Iya. Akhirnya kula terus napa niku sharing. Heeh. Terus job iki awakmu iki bojomu nganggur. Nggih, ngono. Akhirnya ngene wae, tak wae pekerjaan, tak wae tak stok tebu, mbuh piye caramu akhirnya bojo kula dodol es tebu dan sekarang sukses. Iso budidaya. Budidaya. Sakniki sampun 50 cabang. Masyaallah. Dan es tebu. Bakul es iso 50 cabang. 50 cabang. Elok iya. Es batu menika sedina niku entek setengah pabrik, Pak. Wah, iya. Wah, tapi termasuk gede loh. Omsete niku sedina niku 75 juta. Dia Tapi nek giling tangane bojomu ra kiting to kuwi. Ngawur ya mesin kok saiki mu. Wah, duwe mesin. Mesin, sekarang tuh mesin. Es ki setengah pabrik. Es ki setengah pabrik, Mas. Plastik ki ya. Nggih. Plastik ki saat ini entek 3 pickup. Sedina. Sedina niku. Kayak sak pickup Bakul es tebu kaya ngene. sak pickup sak plastike telung dino. Telung pickup. Karyawan itu sampai saat itu sip-sipan, Pak. Karyawan itu sip-sipan. Akeh banget. Saking akeh niku kula niku Dadi karyawanmu enek isu dhewe bengi dhewe. Iya. Karyawan niku kula niku senajan tok bakul es tebu niku karyawan kula menika 1.500. Berarti bojomu ya pengusaha. Lah kok ngungkul-ngungkuli karyawane Puskesmas kuwi. Dan ngumpul-ngumpuli Pak Nardi Lagi. Karena saya mempunyai resep sendiri. Resep. Nah, begitu saya buka cabang ada 50 cabang. Oke. Saiki bojoku saiki pun tutup, Mas. Loh, Lah nyapa kok? kudune nek nggon semakin berkembang, semakin bagus, prospeknya juga semakin luar biasa. Iki sak kesalahanmu. Bojoku sak durunge buka cabang kuwi mesti gawe resep, mesti nyicipi dhewe. Oh ngono. Cocok apa ora? Heeh. Begitu ngincipi enek 50 cabang, krepmu terus jadi ngincipi es tebu, saya mau kencing manis. Wow, sere. Mbak Amin iki coba Amin itu. Ini tak kira lerene lek mergo Tak kira kene lebuk mergo kesel kakean aktivitas. ora mergo cabane saking okehe dhek ning omah cukup dadi CEO tak kira ngono. CEO napa bojoku lho nrundus kok. Tapi ora kaya Pak Nardi, Pak. Piye Pak Nardi? Pak Nardi iki nek duwe gawe ora gemen-gemen. Dalu niki syukuran-syukuran kanggo warga masyarakat. Delok wayang, delok hiburan yo insyaallah mulih nggawa hadiah. Karena Pak Nardi iki yo juragan tebu, yo juragan transportasi. Menika hadiah pun dicepakne kali Pak Nardi, hadiah utama menika truk menika muga-muga dadi nabrak denggelmu kuwi kok. Kowe Wong kae iki pancen nggih transportasi secara akomodasinya gen kepenak leh usang-usang tebu. tebu ya. niki kula lali nek mau. Apa? Tegese prigel kok ya takune ya. Ngecene. Aku kaget aku muni prigel ngono mergane kancane nek sing makrata. Pak Pri iki prigel. Oh. Pak Nardi menika Pak Pak Nardi, Pak Ganong. Pak Ganong menika Lah kowe tepung kok urung kok. lah Pak Ganong arek kula ngeten lho, Bos. Lah iku kudune Titan sing ndi njajali. Pak Ganong arek kula. Ayo. Ayo. Ping 3 diundang kok ora apal iki. Ora usah. Nah, Pak Ganong menika datang mobil menika. Pak Ganong
Tenanan apa ora kowe iki? Iya, aku demi cacah. Jare sapa? Aja kowe cacal emu kemaki lho. Ya tapi Nek ngerti dhewe berarti kuwi teruji ngono lho. Loh, delok piantun ngono lho. Walaupun beliaunya sukses, tapi mobilnya sederhana. Heeh. Iki menunjukkan bahwasanya beliau itu andap asor, Pak. Weh, sugih ora malih, Penak ora ndangak, Sugih sugih bondo ora pamer dodo. Menika Pak Ganong. Masya Allah. Walaupun susahnya sukses, montore sing didudune wong niki. Lho, Asline asline omah niku ya mek niki tok. Otak. lah wong Nek niku tegese ning omah ki enek Alfa Fortuner, Pajero nggih wonten. Tapi beliaunya itu tidak sombong. Iki contoh kaya Pak Ganong. Prasojo. Prasojo. Lah kowe mbok ngono kuwi karo bojomu ya prasaja. Napa? Bojomu klambi ra perlu apik-apik. Kaya bojoku tak tukoke daster 30.000-an wis gelem. Ngono. Kowe iki 30.000 ngisi-ngisini. Jenenge wong ki Jenenge wong apa? Gemi. Aja gaya hidup. Oleh ngirit oleh, gaya hidup oleh. Tapi lek perkara dasar sing 30.000 iki sing cilaka aku. Lah ngopo? Lah iki aku pas dolan ning Mahmul isu-isu jam 7. Nggih. Bojoku nggih dasar sing 30.000-an, Bos. Tipis to? Tipis. Tipis pol. Lah kok nyekat bakal letek. Tangi turu. Barengi srengenge metu. Srengenge metu. Lah kok pas dinggo ini aku pas teko to ngarepe main ning Semarang. Lah kok dinggo iki tak sanggo kadon. Lho, iki mosok arep jangan tewel ya. Karuwe. Kae dudu tewel. Apa kae? Wong kae tas kulaan kates Australia. Karuwe. Kok tewel iki. Ngono kuwi dicek sik to tenan apa dudu. Lah tak jual tas men kok. Lah butuhe ben akurat kaya. Ngono ki nek ngono ki mbok yo ndang kepiye rego praktikal. Dielekne ta? Lah ngene piye yo tak go tong. Malah nonton kaya. Jangan gaji. Tenan kaya. Dudukmu. Beliaunya Pak Nardi. Pak Nardi. Saya nggih Pak nggih. Min. Izin Pak. Wah, Pak Nardi ini luar biasa. Wayangan bolak-balik wis tenan dari dulu penanggap wayang yang Loh. paling kerep rumah saku ning daerah Kediri iki. Iki Pak Nardi kok. Ngomong kok. Kuwi didoli tebuhe turah nganggi banget. Tebu. Oh, didoli tebu piye to lho? Tebune sak pirang-pirang. Belangke mulane ben Turah blawah. muga-muga dongake turah wayangan ora mung bengi kita. Iya. Ning esuk wulan ngarep ya wayangan Ya meneh. penjara itu pastiane pokoknya buka popokan, tutup popokan, mesti gelar wayang. Mula tembunge pok-pokan. Nah iki genahno tuh. Genahno tuh. Nek tembunge Pok-pokan yo. pok-pokan kuwi lak mesti ana nama membawa makna to ini. Heeh. Pok-pokan. Apa artinya? Gini. Cacah sing ora ngerti sing dene jarine pok. Dari pok kecepok wong mlaku ning banyu. Bisa ora kowe? Bisa ora? Aku ki nglenggono ning ra iso. Pok-pokan iki ngerti ora? Boten. Ngerti ora? Boten. Ora ngerti kok ning ngarep. Lah kudune pripun? Buri. Lah itu. Nah ngono digenani sing ora ngerti ki ning mburi, ngono lho. Pancen sedaya Nek ning ngarep laporan ora ngerti, nalih ning mburi. Jemblung Bali-bali. Yang ngerti ngomong ngerti yang ora. Heeh, nek ngerti ning ngarep, nek ora ngerti ning mburi. Aja sok dadi wong sing keminter. Aja congol cumongon. Lah iya no nyapa to kok. Yang kowe iso ya kondo iso, yang kowe Ora ya ora. Aja sok rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Iya. Mergo iki ngartekke pok. Pok-pokan. Apa? Bisa ora kowe? Boten. Ora sok ning ngarep kowe. Lho lah piye? Buri. Ning mburi no Dik, kowe iki ra iso kok ning ngarep jan rumah saku kowe iki cumongol-congol saku iki. Lah garangan pring kok melu mburi to. Tapi nyapa Tapi nyapa kok munyer ini iki? Aku yo ora iso. Lah ampun. Oh, Nah, tak kira nek kowe iso genake kowe ning ngarep, Pak Nardi wonten mriko lho. Pok-pokan. Pok. Pok iso ketembung pokok. Pok. Pokok. Oh pokok. Pokok utama itu yang di pokok kok kopok piye to? Oh berarti Pokok aku mau ngomong piye to? kopok. Lah kowe nek sing ngomong kuwi kleru lho. Kok mau baleni lho. Kuwi kleru. timbang geger antane pokok karo kopok sing bener dadi siji pokok kopokan ngene. Ora. Pok. Pok iso ketembung Alon-alon. Iya, Apa? Soal iki tontonan ki yang iso mengedukasi ya seniman ngene iki. Lho iya no. Aja ki apa kok nyenggoli. pok iso kan ketembung. kowe nek ukara apik regane mesti Sing genah lho Dik, genahno. Iya, Mas. Kakangmu sing cetha lek Iya mengartikan. Mas Yudi. soalnya sing nanggapi ya kiai sing bener-bener budayawan tenan. Aja nganti Iya blesek. iya.
nek kowe blesek kancane yo mengisik. Isin wirang. Mungkin dong yo sampean kula sing kejak jenengan. Wirang aku Terus kok mungkin kula sing kejak jenengan. telepon aku. Elek siji elek kabeh. Ngono nek kowe wis gelem napa bayaran berarti secara Mel aku ya teng pundi Mas? tak pok dasmu. Kok tak kok ndase iki Marah iki lho. Lah gini kan yang menjelaskan apa ini sebuah makna pok ya. Dadi kancane ra oleh omong. Ben Mas Kluduk yo jelasno. Aku dimeneng. Pok menika Soale sapa? iki lek ngomongin pok-pokan ben dijelasni karo Kurang gak sapa. Aku Aku iki megur ngetutne ngono lho. dadi adilan ning manut to. Dhek paham. Aku ki apa Oh, iso. manut. Mundur ki nek jenenge nom iki kudu ngalah. Yo ngapok aja sakit Nganti maksa. Dhewe ning kene kerja sama. Yen maksa ora kepenak. Gak penak. Dipaksa yo apa wae Pok. Lah ora panjenengan lak ning krana pelengkap to. Lho yo pelengkap no bengi iki Pak Nanti Suburan. Pok-pokan ben dikenane karo Kluduk ngono. Mas, lek jagongan nggone larunge printung lho. Kok nesune to. Lah kok kira penjelasin lah kepala kono jagongan lho. Lah dekmu ngejak omong ae. Ngono kuwi nyuwun izin sik pangapunten ingkang kathah Mas Gareng. Kula badhe medharaken menapa to pok-pokan ngono lho. Yen pangapunten Mas. Unggah-unggahmu karo Kyai Sepuh iki kok nulung ngene. Kok kene rono jengkeng. Sik. Tik. Iki banyolan iki aku rung sinau lho. Iki sirmu piye iki? Nak Iki piye jenenge tetap busanamu ki Surakarta Hadiningrat gawe tatanan attitude etika budaya Laku dodok ta. karo Kyai Sepuh ya kok unyuk-unyuk ngene. Lho kuwi jenenge ora ndek aturan. Mosok unyuk-unyuk pok, unyuk-unyuk pok ngono iki ora apik. Lah sikilmu tak suwaduh tenan. jare aku dodok. Dodok ki gawe aturan ora ngono kuwi. Iya, aku bumel melu awak wis Contoh ki lho. Iki kula. Lah. Nah iki ngene. Melu sisih uang. Prolek. Nah, penak. Lho. Prolek ini. Lakune lak mirasa to. Kaya nek sing kecepet ngono iki mirasa ngono Kowe lho. mau buka ini to. Mungkin ra kayak kakak kok sidin. Wah, aku jajal kuwi anu totone ndi? Sikil mau. Sikilmu lho. Lah ya ampun. Lah. Tak jedeg gasmu kok sisi ya. Ngene nek gak iso Kalem nek gak iso nek gak iso ngene kaya ning gone kraton kae. Nah, titik. Ngono kuwi. Ya jajal. Lho, Iki kecepetan. kecepatan ngono kaya kamuru lho. Gak kamuru. Bendang kok ngono. Laku. Melu kowe uang lho sisi aku ya. Pokoke kritik malah angel kok. Nek melu aku gak kena tak toto melu Saploke kurang dek iki lho. Dekne. Engko lek kendeken nyeret ngene. anu to presreh to. Mbahmu. Iso teko kene bundas. Lah iya bundas yo. Serek nek kok mah bundas. Gak iso mbaca. Pilih apa mau bundas. Aku nggo mesti nyeret ki apa? Jarine iki lho, Bos. Oh jarik to. Jarine iki lho nyeret. Tak kira nek jarik, tibake jarik to. Aku bayangne umpama bundas lho. Ah. Terus bojone kan luwe betadin. Nah terus Ndane iki apa? Moci kaya ngene iki kan ya. pok-pokan yo. Jelasno. Kenalan iki ditanggap Bapak Lho yo. Bapak pirsani, ayo. poki pokok. Padepono apa Tak nyawang? ati ning kono lho. Ngono. Poki pokok. Iya kok menteleng rene kok. Saka tembung pokok. Bapak di sana. Pok menika pokok. Lho kok nyawet kono lho. Pak Nardi kan gak ning jero mobil to lho. Metu to, Pak. Lah kok malah meksa kok ya. Oh bapak nyaman ning kono kok iso. Pok iki pokok. Beliaunya Pak Nardi itu yang diuntungkan, yang diutamakan adalah kepentingan pokok, kebutuhan pokok. Jadi internal itu yang harus diutamakan baru eksternal. Oh. Apik Aku bahasanya. ngomong pokok, aku ngomong internal, itu keluarganya dulu. Betul. Pak Nardi membina rumah tangga itu baik dan bagus dan sejahtera. Memprioritaskan. Memprioritaskan kepentingan keluarga dan memprioritaskan kepentingan kebutuhan keluarga. Apa? Dan pada akhirnya mementingkan kepentingan karyawan. Amin, amin. Karena prinsip dari Pak Nardi itu adalah happy wife, happy life. Apa kuwi? Lho kuwi sing keseret. Happy wife,
Happy wife, happy life. Happy life artinya Bahagiakan istrimu, maka hidupmu akan bahagia. Alhamdulillah. Pak Nardi membahagiakan istrinya, Iya, iya. dan akhirnya beliaunya bisa membahagiakan dan dibahagiakan oleh Tuhan yang Maha Esa. Amin. Amin. gitu. Loh, nggih. Masuk. Jadi pok ini Pok. pokok. Oke. Yang kedua Pok nih. pokan. Pok ini kapok. Pokok yang kedua kapok. Kapok. Pak Maksudnya? Nardi orang kapok. Proses itu pasti akan ada kegagalan. Oh ngono. Tapi beliaunya orang kapok. Beliaunya akan selalu berusaha dan mencari lini dan mencari apa yang menjadi kesuksesan. Dan mulai kegagalan itu apa? Penyebabnya apa? Dan beliaunya selalu mencari dan akhirnya menuju kesuksesan. Mula ana tetembungan air beriak tanda tak dalam, air tenang menghanyutkan ya kayak Pak Nardi. Beliaunya seperti itu. Ya ini enggak terlalu banyak bahasa, enggak terlalu banyak bicara, tapi bukti Kerja nyata. Kejadian yang selalu diutamakan. berakit-rakit Ke hulu, berenang-renang. ke tepian. Lo kayak Bapak Nardi bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Ngono. Ya, ya. Jadi proses itu penting. Oh. Pok. Wih, pok. Saya karek an. Anki insya Allah beliaunya Pak Nardi dan keluarga dan karyawan Soko Ude Jaya Mulya. insya Allah Anki bakal antuk kanugrahan saking Gusti Kang Aryo Jagat Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Tepuk tangan gak mulut, tepuk tangan ini bengi ini menjelaskan luar biasa. Apik banget iki. Ini ora mung karyawan itu, tapi penonton sak menimbali. Insya Allah menika sedaya pinangan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Didoke bilane cedhake rezeki. Amin. Iya, Mas Wi ini Mas. Kakangku ngeten iki. Pokoknya pintere jam-jaman, kok sak jam kowe goblok neh. Ora lek pinter iki pinter prewangan po. Yo pintere ning jam-jaman. Kowe nek lah, kowe iki ngilurmu ya jam-jaman. Bocah ganteng-ganteng kok banyu. Adikmu ku lho. Ini kawan bayi. Kawan bayi. Asmanipun Bapak Nardi. Nardi saka tembung narimo. Menungso kudu narimo ing pandum. Wong cilik duwe jatah, duwe apa rezeki sithik akeh saka Gusti Kang Aryo Jagat Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita harus mensyukuri. Amin. Karena dalam bahasa saya itu bisa dikatakan bahwasanya orang itu jangan bersyukur dari apa yang kita dapatkan, tapi kita mencari apa yang kita harus kita syukuri. Loh, dadi ora kudu bersyukur ning goleki Golek apa sing nggak disyukuri. Oh ngono. Apa sing patut disyukuri? Betul. Jadi awake dhewe wis mencari apa yang harus kita syukuri. Insya Allah orang duwe jiwa iri dengkilan serai. Niki Mas. Kakang muda. Wah, kas balik jam-jaman gitu. Oh ngono. Goblok ya. Bapak Nardi. Dino tansah nyuwun marang Gusti Kang Aryo Jagat Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wong oleh budidaya ning awake dhewe aja lali manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup bermasyarakat. Insya Allah kita akan hidup bermasyarakat, akan bermanfaat. Apa meneh awake dhewe gandul ana ing oleh syafaate saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma sholli alaihi. Lho, betul lho, Bos. Kuwi Dadi narimo iki Dino tak ndedonga. Lah Pak Nardi iki parapane panggilan akrabe Pak Ganong. Ganong lah, Ganong. Apa arti? GANONG. Pak enggak Nangge NG nek celukane. Enggak. Jane Ganong jane, tapi kaprahe kan Ganong. enggak menika sok tembung ganteng. Oh iya kowe aku lek undak-undakan Boten. Kok Enggak. iki bayaran dilong wis senenge ramu mok. Lah apa? Kok diundaki? Lah nyang Bocah iki nek diundaki ra gelemane dilong. ya kok tak longane kok. Enggak menika ganteng. Ganteng. Beliaunya dadi wong ganteng, nyatane bojone tresno. Amin. Tapi aja ndelok wong ganteng karo wong ayu dari secara fisik, karena kita bisa mengatakan bahwasanya biasanya aja wong Jawa sing aranane ayu kuwi tresno, dalam bahasa Inggris beautiful because of love. Inggris nek. Bocah iki Piye balen ana. Aku selalu ya. Anu ikul-ikul ngono, apa ikul-ikul ngono? wong ki aja nyawang rupa. Aja nyawang rupa tegese wong lanang kita ganteng mergo awake tresno, nyawang wong ayu mergo awake dhewe tresno, karena dalam pepatah atau kata-kata bahasa Inggris sudah dikatakan bahwasanya beautiful because of love. Oh, Beautiful because of love. Ipul-ipul lho, bener. Ayu kuwi tresno, ganteng kuwi tresno. Oh, dari segi Loh, nggih. perasaan. Dadi kaya kula nyawang wong ayu-ayu ngeten iki, Hah? kula ning wandi bojo, karena saya cinta terhadap istri saya, akhirnya kula nyawang wong ayu-ayu ngeten iki nun sewu. Ya tetep ora gelem ya. Pengen aku tadi. Biae kudune
ngono. Sing ayu mek bojomu. Imanmu ki ya tetep Kok pengin iki lho. Bojoku elek. Sajake pengin tuku. Ngono. piye to Mas? Oh bojone iki ayu dhewe kok sampean ra ngerti. Nek kalian iki nggih. Kalah bojo kula. Sapa asmane garwamu nggih? Bojo kula jenenge Asli ya. Asli nggih. Heeh. Gemini. Lah mosok. Bojone niki jenenge asli niku. Aku lek garwane iki kan apal. Mergo panjen kalau aku kulino Sopo? golek es tebu. Anu Anjalani sapa? Anjal sapa Anjal ngono lho. Anjalwati Anjar Mening sih bener Anjar Mening. Anjar Mening. Nek bojone niki jenenge Sri Aning. Sri Aning. Oh Mbak Sri. Nggih, Mbak Sri. Kapan kowe ani kuwi ta? Sip. Kan Sri Ani. Oh, enggak. Heeh. Nah, terus alhamdulillah. Ya kalau ndonga, kalau nembang liwat donga buat pok-pokan UD Jayamulya iki ya. Nangge seretan piye lekmu? Anu iki pancen kejaba komedian kritik iki ya juara maca 4. Enggak. Heeh, juara maca 4 tahun Ngawur kok. Sektimo. Kok maca pat pedhek iki maca ra tutuk. Maca lu kok, maca lu. Maca pat iki maca ra tutuk. Jenengan saged gamelan napa? Sembarang. Lha campur musik no. Awake dhewe iki ya seniman iki ya kudu gamelan iso, musik iso. Cobi Mas, nyuwun kote Mas, minor Mas. Lali panjang kulino. Dek ning tanggung tak susul jane iki. Ning tanggung dekne apa nyusul. Ampun Mas, ampun. Keturun aku. Ampun. Lah nyang apa? Kula belum wedhek kok. Dalang jan wis tenan. Pengen dan wis kan. Dan iki Kan sing kaya coba apa Mas tamu. Apa? Iki mau dandan ning kebon. Nah, Tak kira iki sandingku ya iki. terus? Tiwas lekku pipis ngadeg bareng jebule iki ya. Ya terus? Banci lagi teko kan. Terus akhirnya kowe piye piye? Loh Mas kritik iya nyapa? Gedhi ta aku. Mau nih Apa tebu apa iki? ora nek ku awakku leh dandan ning mburi kan bareng karo cah-cah iki lho. Lho alah, badhe sing iki apa? Ora yo sing diseret mau. Yang ini wong telu ya, Bos ya. Loh, lha nyapa to? Oh, dhewe, kalau. Wong loro no. Anu kan ndonga buat Apa? Jayamulya. Kae kekasihmu kok di. Kok tak goleke metu, Mbak? Maya kan santai. Nggih. Wis sampai Saged. insyaallah. Bapak Nardi tampan sekali. Nah, ini loh maksudnya. Insya Allah. Kowe nek nembang irungmu ora mekrok ora iso to? Angger nembang kok mesti ngene iki ngapa to? Irunge biasa bae, Mas. Cobi panjenengan. Insya Allah. Loh, kepenak lho. Ayo, coba. Wong ini. Lah ya ta mekrok to. Irunge aja mekrok, biasa bae ora. Kowe lek ngelokne irungku enggak apik, Eh. padha karo kowe ora seneng karo kudrate Gusti Allah. Loh, lah nyapa kok ora seneng. Nggak terima yang panggung. Pancen irunge kaya ngene ya. Lah nek lak bersyukur to irung dolan bolongane yo madhep ngisor kabeh. Lek Padha jangan. dhuwur ya kaya sepur bumbuk. Ya kaya sepur apa lelek udan kowe yo kecembong ya. Wong iku kudu apal tembang ngono. Pala. Bisa ora? Iki apa ta? Bisa to? Saya. Saged betul. Bedene lho. Ya. Coba nduk. Bisa ora, Nduk? Coba. Kenapa? Sampeyan iso tembang. Ayo dong. Ayo. Para aku. Enggak mau cari ngejak kanca. Engko kanca tak goleke. Apa ngejak kanca? Bengi iki sing nimbali Bapak Nardi. Bapak Nardi memang beliau baik sekali. Sudah terkenal petani di sana sini. Insya Allah Bapak Nardi banyak rezeki. Asoy. Iki sing tak enteni yo ngene iki. Enek asone barang. Cara ngaji lu tajwidmu iso apik tenan ngono. Ngono. Usahane udene Jaya Mulya. Ya. Kowe ora dadak
ngenteni ngapa to ndang cacek ngono lho. Mikir kok. Dadak mikir wong bendina wis ngono. Udah. Cacek ngono. Iya, iya. Iki mari ilmumu lho enteni karo wiji mambengi ngono. Aku yo ngene okel. Lah iki ora dingengeni. Nyala sepelan. Ude Jaya Mulya karyawane pancen prasaja. Ora lali mujudke syukur nanggap budaya. Insyaallah sakabehe panjang yuswa. Asoy. Yo gini iki lho. Layak kowe njaluk sinden kuwi butuh markaso iki lho. Dulur iki yo dulur ngene iki lho. Sing apik ngene iki, sing apik. Wis seru bareng-bareng oleh. Matur nuwun. Soe. Urung. Lah, kowe kakek aso. Asone ku ae. Lah aku salah begitu ping pindho kene kudu aso ya. Wis ora tapi wae. Matur nuwun dumateng sedaya penonton. Nonton. Muga-muga sing dipingini bakal kelakon. Aja sambat yen lenggahe sak ngenggon-ngenggon. Iki. Ayo. Lanti ping panggrento. Iya no, golek samet dhewe-dhewe no. Ayo. Yen entuk rezeki kudu paron. Ayo. Saya paron iki sedekah. Bareng-bareng karo sinden. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Usahane lah iya tebu. Ya. Lah yo ora babu-babu celek mripatmu. Mikir endi lah. Makane to aja dientekni karo wiji. Pancen Pak Nardi yen tak sawang sugih ilmu. Piyayine sepuh yen durung ngerti ayo mbek guru. Iso sukses mergo Pak Nardi bekti karo ibu. Bisa lho. Ini Ora mung ibu, ora mung keluarga, ya ana bapak. Ayo tak teruske. Mikir aku mikir. Oh, ayo cari. Ayo. Tangan teni kancane srak. Yen Ora mung ibu, ora mung keluarga, ya ana bapak. saben-saben dahar Bapak Nardi mesti gawe opak. Iya. Prasojo lah kowe prasojo. Ora lali tetep bersyukur ngrasake enak. Senajan penak Bapak Nardi ora kapandang. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina nekake wayang kuwi nduduhne Bapak Nardi sregep sembahyang. insyaallah dek padha dipujekke rezekine ra arang-arang. Wah, nek lambe lecet iki Tak pikir, kok tak pikir gitu. Ayo lho, rang-rang. padha Tak pikir gimana? salahmu to
Oh, dhisik iso. Sak sir pundi sing dhisik. Kok iki golek aman dhewe. Ayo, Dre. Piye wae piye. Dah alah. Saben syukuran ora lali gelar wayang. Kuwi ndutune Bapak Nardis regep sembahyang. Yen delok sedekah ora arang-arang. Mula saka kuwi saben adol ora larang. Yen dipersani dalange lenggah namine Mas Gareng. Yo. Gareng. Mas Rudi Gareng senengane dahar tengkleng. Kalau seneng aku kuwi. Piyayine bagus, rambute dawa, tur rada mentereng. Oh, apik. Yen dijaluki tulung karo kanca mesti enteng. Ora lali ana dalan, ana dagelan. Yo. Lan Sing cacet-cacet. Muga-muga rezekine sak paran-paran. Rino lan wengi ora lali nembah ming pangeran. Lan ora lali menanamkan jiwa kekeluargaan. So, arah gawa sinden bengi iki cacahe 12. Rolas ndi? Lah kae loro mbek itu 4 lho. anu jatah to. Ngawur. 8. Bengi iki ra lali masuk di Gareng asta sinden 8. Sinden 8 yen tak sawang pancen ayu-ayu. Saya ngepinggir dewe najan ayu awake lemu. Kowe tak omongi kuwi ngono ya kendaan. Wis malaran. Musa tak goleki kanca ya. Oke. Ana Basa ending tentane gendakane. lho senengane dheke. Senengane dheke. Lho iya awake dhewe urip kudu geguyonan ben ora tegang. Nek ora tegang mesti panjang umur. Kae ana Silvan Nur Maulita, ana Mega. Nah. None, none. Mas Bodo. Nika wonten warung. Ndi? Oh, alah tak oleh karyawane Pak. Saged. Tak oleh karyawane Pak. Saged, pilih saged. Saged, Mas. Pamane. Iya. Pilih Dimas Kluthuk mangan ketan apa mangan telo Mas Jok Kluthuk. Jangan menikmati tenang Aku suwi-suwi nek mau mbok cium kene, lagi wis dalil kene iki aku jane masmu kok gendakmu. Aku iki tresno lho kan sampean. Piye kon milih? Ora tresno. Ora, kita gaya halus rada Sunda sithik lho. Iya. Pilih Dimas Kluthuk mangan ketan apa mangan telo Mas Jok Kluthuk.
Majo kudu. Apa mulai enak ya? Kok teko abak rumah sang. Iki dhek bengo cara Sunda. Lah nek ngikir lho. Pas mangan opo to jane kowe iki? Batang tek telu. Yen kon milih, Yang kon milih. Mas Jafriti, yen kon milih, aku pilih mangan ketan. Wes tadi Mas Kudu. Sowi. Gayai. Pilihan di Mas Klutuk rapi perawan apa rapi rondok mas jok luduk majok luduk Yen kon milih Mas Jafriti, yen kon milih, aku pilih rapi perawan. kok rapi perawan Enak era karuan. sebab Sebabnya apa kok pecicilan Tangsel dadak joget yo apa Oh enak musik. Lu kok iso sikile diguak Mas aku. kok rapi perawan Enak era karuan. sebab apa Amarga rung pengalaman. nek rapi rondo Tadi iki. matane iki lho iki lho nek rapi rondo Enak rasa piro. sebab apa Mergo tilase yogo. Sik yoga ndi? Yoga ndi? Yoga A apa B apa C? Mas iki kene iki steril Sate tilase yogo iki tilase. Kok steril Mas aku kabeh kok kowe. Pengen steril kabeh. Berarti tidak tanggapan lho. Oh ngono. Iki ana sithik loro. Sesuai karo bawamu semi Sunda ya. Sik iki wong. Jajal digawa ning Parahyangan sisa. Nggih, tembake apa bos? Balon, balon. Hah? Bajing lon, londo. Lontong, lontong. Loncat. Bajing loncat. Engko sing nembang iki kae sing joget. Oh, lho iki anggemu tak latih lho isuk mau. Latih. Mega iki wah. temu latih kleru Apa? iki nek mbok latih apik nyekel mik lho kuwi nyekel mik ditukne rono Iki piye to gawe iki kaya temu latih piye to ga Iki kita lagi tilase Sampai kok minyak aku tuh Mas. ora klitik iki ya ngawur mosok enek sinden nyekel mik ngene. Lah iya. Lah iya. Saya tak kene mburi. jeneng pirsani to sing kene yo ngene tak matne mau yo Ayo bene mik yo rak sak elek nggawa to Nek, kaya. tak weling. Nek mik mbok kek ngendi-ngendi gak apa-apa. Ning nek sarane Om Kritik, nek nggawa HP, paling Om Kritik lho. Aja wong wedok aja disaki ning kene. Tanya apa? Enggak baik. Lah kok iso? Wong wedok kok ngesaki HP ning kene. Wis to tak jamin. Nyapa? Telepon angel be angel. Kok iso? Sulit sinyal. Tanya apa? Lho, kene melewati daerah pegunungan lho. Wangel iki. Mulane nek ngene pegunungan, kuwi HP-mu titipno bojomu. Terus kalau wong lanang kon ngesaki ning kene. Terus saya jamin dimanapun tempat itu sinyal pasti baik. Sinyalnya mesti banter. Pasti banter kan? Lah apa? Cedek tower. Dadi kene Iya iya. Ya, agak tawere sak mil. Aku ngrungokne omong-omong saya mumet aku. sementara towernya rusak. Aku dudono tower endi? Oh, bisa rusak, Bos. Sik pembenahan. Kan lu diseret yo, diseret yo. Rusak kok bundas. Udah. Tower kok bundas kaya. Nah, ya lah. Kacing loncat ya. Bawa iki. Nggih. Bawane wis pilihan diduk kowe rapi. Rondo apa rapi setan ki mau lho. Perawan ki mau lho. Ya sama sing nembang jenengan sing juga dia kaya. Nggih. Nah, asalmu sama Dok, aku aja Mega. Sama sama? Lita. Eh? Lita Om. Ya, ya, ya. Banter yo, rada banter Mas. Kritiknya dadak nyablek. Lita Om. Pon. Pon mireng. Limo ono. Iya, linya harus panjang. Oh, Iya. Pencetakan. Loh, ben kersane genah to. Ya, Om. pencetakan makna. Iya. Aku gak ngerti kok sesuk sekolah itu. Enggak marani kritik marahi neng tower ngono akhirnya. Ya.
Mau kancanono ala Sunda ya. Nggih, nggih. Nah, Mas Titik Mas Ruduk. Le jenglengen kelapen lho. Anu to. Mbok pepe anu. Masa bawa? Bawa iki. Boleh. Loh, pilih kawanmu dudu bawa ta. Bawa itu tadi. Oh, alah hasil. Sing bawa kan wis kowe. Ayo, Rik. Yo, intro cantrik. Kumaha tuh ayak naon si melokokuk. Tadi. Yo. Oke, kita boleh ganti monggo. Aduh.
Mega karo sapa? Lita. Nggih. Terus sampeyan yang Mbok Mbak